iso nyalahno wedine kok salah paham. Kale yo spontan niku mang. Moro-moro mak kebruduk ngono iki. Kondusif. Gak paham mas, yes mobile lah. Anggo iso berjalan kekeluargaan ngono lho, ndang mari. Soale kan tujuane tuan rumah iki kan yo memberi tontonan ambek menghibur warga ngono lho. Kalau aku mang yo spontan moro-moro mak gemruduk ngono. Kali wis prediksi penonton iki mau aju kabeh, engko lek keseruduk mesti ono sing ngamuk iki aku ngono. Kalau ora tau diwehi kalangan lek bantengan ngene iki koyoke. Maksudnya ora diwehi batas. Gawe penonton niku mundur sampai sak pira ngono enggak ono koyoke. Mas Putra mboten performa mas. Sebelah kula niku wau bengok-bengok alhamdulillah. Muga mawon mboten wonten salah paham nang mantun selesai. Kali mboten performa niku wau. Putra. Mas Dodi lah aku ngono ngerekam bukan wedi mas. Gak ono wong sing tak wedeni. Selama aku bener tapi lek ngerekam hal-hal sing negatif merugikan tuan rumah itu rugi mas. Kali aku konten itu lek iso iku memberi hiburan sing positif. Kali lek wis kulino ndek embong iki
gak ono wong sing diwedeni wong lur. Kali lek wis niat metu ndek embong ngene iki selama bener jalure gak ono sing tak wedeni mula. Ya Mas Sultan Sabila, aku nggak mau ngonten itu merugikan panitia tuan rumah. Lah gelemo tak live-no sing ndek Roronggo dibacok iku aku yo ero. Nah, bukannya aku wedi. Soalnya kan ini loh, lek aku ngonten merugikan apa panitia tuan rumah, engko ijine angel. Aku dhewe yo gak iso ngonten. Kali iki tak gawe baik tontonan yang positif Mas. Lah sing nge-live TikTok rencang kula Mas niki. Nggih Mas Agam, ten perangas niku tambah luwe parah Mas. Dan langsung dibacok napa? Karnaval perangas niku tambah parah niku. Dadi tiange mboten trimo langsung dibacok. Janten ngarepe HP kula hapus niku. Kali gak di bantengan tok lur nek kaya gegeran ngene iki. Karnaval yo wake sing geger. Nggih Mas Sultan. Mangane kula mboten purun nyepil-nyepilaken tiang gegeran niku mboten purun. Saken tuan rumahe Mas. Kaya sing winginane niku ten jenglong pendem niku nggih ngoten lho sampe geweger beto parang lho. Langsung kula jauh sepuro nang sing duwe tuan rumah. Sing ten jenglong pendem niku nggih parah niku. Sing gegeran niku sampe beto napa? Beto samurai niku lho. Sing napa pas ten pendem niku lho, kula sampe njauh sepuro nang sing gadah hajat niku. Sepurane Mas umpamane hasil live-ku merugikan ngoten. Salah satu ungkapan kepada Pak Berdiri, kami persilakan persiapan untuk Wirno Joyo. Bantengan ae lho Mas. Lah ngene iku lho Mas Rosi. Kadang tujuane apa ya? Memprovokasi. Besok katanya di Sope Turang Mas, besok itu di Sope Turang. Moga ae ten Sope Turang besok wonten sinyale Mas. Kali ten Sope Turang niku rawan lek didamel nge-live YouTube niku rada angel tapi kok. Damel kartu simpati.